Sore kalian sing panturannya kini tok kanggo Nokia Amora karo Mimi Hajah Carini kang Kajudi sing duwe Taman Sari. Iya. Terus ya Nok Nana Angel sing duwe Mami sing duwe Nagrak. Ayo kini mabar ning dalan nyapa nyapa batulan sedulur. Terus ya wong dewe. Siapa maning? Kanggo Kang Warkim, Kang Warkim, Kang Warkim. Kang Warkim. Ya. Oh ayo dihormati sing duwe Bapak Bapak Jarili sing pangauban. Yo gugur. Anggo kang taman sing dia setim rumah sale kita wong ora duwe disakiti dihianati kaya langka harga diri Kang Nurjono sing dua lagu Nok Nana Angel kosong iki ya Nok ya Nok Warci sing duwe Kang Nurjono Nok Warci ne gedik Kang Bodong Kang Taman sing duwe sekti muruk iya Kang Nurjono sing duwe Vespa kuning kanggo Kang Epek sing duwe Vespa kuning Kang Nurjono bengkel tikungan Kang Nurjono Kang Nurjono Vespa kuning lara neng ati beli bisa ngopati tangisan wengi ingkang nyakseni gemuruh udah buang harapan cinta putus ninggalan ora kabur Kang Nurjono orang kaburan nih kan anggap papaya Alpin sing dia toko Alpin antaman sing dia setiap rasane lara orang kuat nyangka wong sing tek sayang Kang Warkim yang nanti cipu istir lancur hubungan gugur rasa hancur ingkang tepikul ganti pelipur wong kemlate Kang Nurjono wong kemlate wong kemlate juga spesial teruntuk rekan panitia pemuda pemudi KB arahan lor senok lela lela senok lela sing duwe nagra anggo wape sing duwe pesma kuning sing duwe nagra senok wape wape wong kemlate wong kemlate anggo kang bodoh sedulur kula dhewe anggo sing duwe bengkel tikungan senok lela yen cinta modale setia oli masa aduwe mama ku sing duwe ratika yayang edi nok nana angel apa jalil sing pengawban nok dewi mimi hajah carini anggo kang nurjono lawasun hubungan sun hancur mung karena harta lengkunge jalur wis ning kalungan memang sun kudu rasa lelara ora kuat nyangka wong sing tek sayang yang nanti cinta aal wis terlanjur hubungan gugur rasa hancur ikan tepikul ganti pelipur Nok Dewi, Nok Dewi, Nok
kanggo nang sugeng, nang sugeng sing duwe nok dewi, kanggo sing duwe nok dewi asugeng, ari bayare bae nok dewi, kanggo kamar ki nok dewi sing duwe sing bolong mantan majikan mampu arahan nok dewi sing duwe Singapura, kang bodong, oh kang bodong, oh kang bodong sedulur kula dhewek, kang bodong, kang bodong mimi hajar cari sing duwe bodong, kang bodong. Yang cinta modalnya setia olilara, rumah saya iwan wong langka mung bisa apa aja engko ketinggalan aja iwan wae ang bodong si gue wilayah nok nana angel yayang eli. Lawas sun hubungan sun hancur mung karena harta, sedurung lengkungnya janur wis ninggalungan masyarakat arahan memang kape. Sun kudu ngaca rasa nelara ora kuat nyangka wong sing tak sayang yang nanti cinta wis terlanjur hubungan gugur rasa hancur ingkang tepikul nok neni sing duwe aocit yen cinta modale setia oli masa kita wong langka mung bisa apa ang bodong terima kasih nok mana angel mayi papa Jalil sing pengawal nok dewi nek ketik lawas sun hubungan sun hancur mung karena harta lengkungnya janur wis ninggalungan memang sun kudu ngaca larang nengati belum bisa ngobati tangisan wengi engkang nyakseni gemuruh udang buang harapan cinta putus ninggalan ora kabaran au buat kang bodong iya juga buat semuanya kang Nurjono sing deson kang Nurjono raneng ngapi lebih sang obati tangisan wengi engkang nyakseni gemuruh udang buang harapan rasa hancur engkang terpikul ganti pelipur oh. Musik warna loro. Oh. Kita masa nengen ini diskone. Oh oh. Sing ana tembangan oh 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 oh. Aduh iya. Sampai ya. Ora kelingan.